Kowe iki apa wae patut. Iki tuwek iki amori wong tuwek. Kok iso? Lah, dalah. Koe. Ayo. Melu-melu hacok ngelemu san. Dewi to. Adewe ning kene iki aja omong rada anu kasar-kasar. Adengku ditangkap Pak Polisi. Pak Polisi sugeng sonten. Pak Polisi. Nggih. Yo rokoke, Pak. Kok iso wingi daluk rokokne Pak Polisi ya. Wis ngono dikecek gedel cengelmu iso. Enggak, biasane Pak Polisi kene iki loman. Loman ya. Lung. Iya kaya nggonku kae ya iya. Lah iya. Lung ngono. Kaya iki barang kaya iya iki kok. Nek niki man kecrek mawon, Pak. Mbot napa-napa niki. Kenapa niki? Lah nek ora kancane sapa? Ngenenge kowe kok. Nah. Nah, ya dalan iki lho, Pak. Ketek to. Mulai mere-mere. Iki ganti aku. Ya to? Heeh. Kowe wis? Wis. Sapa? Iki. Iya. Iki neh. Mulya. Mulya. Kok iso. Mulya ngono. Ido niraiku. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Sabar. Utang duit nyaur beras kaya dek bengi. Kaya engke to. Kaya engke. Ayo. Ayo. Melok rene awasno ya. Awas. Melu rene tak tapuki kowe enggak. Kalau bone kerdus tak ijolne aku. Anakmu turu aja mbok puk-puk. Lah, rene. Tanganmu iki lho. Tanganmu lho pesing no iso. Ampluk kok. Rene. Iso ngelus-ngelus mbok. Ah. Walah wit. Pengen nemu konti ta wit. Yo metul-tulan wong mumbul dik. Kok iso masalah. Wiki ning kene. Wong ade iki sebagai ganoan iki teman semua. Yo, kabeh terus turut pawon. Kok trutus samar bojone kowe kok bojone. Sanu engko ngutil. Kaya duwe-duwe ya. Lah iya. Rumasamu aku ora pengen. Ora pengen. Kok iso? Wah, apa? Bunda. Masalah Bunda.
ampun. Oh, ora ino coro keton no Lah bunda. iya. Gon kula lek Masa. nyeluk ngono. Kok Lah kok bunda? kok iso apa? Eh? Kok iso apa? Jenenge ngati wuk bojone. Oh, alah, tak kira sapa kok iso. Iki jenenge apik, Sapa? Bunda. Bunda. Aku ya iya no. Apa? Mamah, Mama. mamah, tak celukne mamahku ya. Ngalih, tak satraksi aku. Bocah kaya brem. Yo, mama. Pinggo mlakune piye Pinggo? Bang. Bang. Abang. Mlakune piye, Bang? Eh, Piye-piye? Ora ngono wong senenganmu kuwi iki kan jalukane kan sing sak ton to. Lah piye? Aduh. kowe kok oleh gede. Aku Ora ngono wong pilihane kuwi sing gedene sak ton niku lho. rumasamu aku ora ingin. Oh, kowe ki rasah melu. Kowe ki ora rasah milik. Nyapa? Lho, timbangane kowe kok geblak. Ya, geblak pisan ditipidoni. Diomongi kok sok. Iki lho tak cepak ya anak-anakku sing ayu-ayu iki lho. Milih sing ndi ngono kok ya. Gak mampu aku. Lho, lah anak kaya ngene iki kok timbangane geblak kok. Wis to ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ning ngono lho, Wit. Aku kan yo njaluk Bunda. Iya. Gen wong-wong iki tepange Bunda. Lah opo basa joget suarane kok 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 kok. Ora, kok iki mbok arakno padha kodhok napa piye kok sok. Lah ngempit kodhok no. Saiki ora. Saiki gak Pret. Pret. peret.
kok ya. Lah nek dhek iki kok iso kok. Oh, alah. Lah saiki ora ganti saiki. Pret. Lah ya. Pret. Wit, iki ngono jenenge bundaku iki. Ya. Bunda Dewi. Karo anak-anak ki ra apa-apa. Ngene iki ora apa-apa nek. Heeh. Lah, alah. Loh. Lah. Wis. Ya iki lho, Wit. Jan kok aku kok melok antri apa ora iki kok? Ya melu antri to, Aku Bu. melok antri sik ning kene sik aku. Lah, dalah. Aku melok antri. Piye to ki? Hai. Kowe melok ora ndi mangga? Dah melok ora. Ora. Selun. Ya, panggah kene tak anteni. Terima kasih, semoga cepat diberi momongan. Sehat bahagia selalu ya toh. Kowe mbok dilebokne ngono toh. Ya wis ngene iki, Wit. Aku tak lebokne ndi? Ora apa-apa. Amdi. Kowe iki kok mbok titip nek Duit tok. ya wis genti kowe nya. Adewe iki wong sabar. Innallaha masabirin. Sabar. Wong nek sabar kuwi bakal rezeki lancar. Terus Mas yo dhewe Pak sabar ndek mben ke bagul dodol es. Bakul es. bakul es. Masalah. Ya ana arep no. Yus Bangkrut. ora apa-apa. Adewe iki gak apa-apa. Dodol es ke bangkrut ganti cilok. Wit, adewe gak apa-apa. Heeh. Wong yo dikeki. Iya. Penget. Iya. Pokoknya penget. Apik banget. Iya. Pekli, apik sekali. Iya, Wis pokoke yo ngono kuwi. Adewe ora dikeki apa-apa. Ya Wis ora to apa. tenang lah. Ibarate ki sing duwe Iya. manten ki sing Tenang, duwe ah. hajat ki rencange adewe. Koncone dhewe ya to Pak Koncone Polisi. dhewe. Iya Ora to. apa-apa. Tapi ya umpama, iki umpama lho. Piye, piye? Wong ya ora wong jati Ah, ah. dilungi, Iya. ora ngelungi adewe. Heeh. Kebacut. Bangetan kok. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya aku ki mbiyen ngene wit tak critani. Piye? Aku mbiyen ning reyokan ning sawan ngono ya. Heeh. Ya adus karo Cah Mas loro, Tondi ki wong iya toh. loro. Sabun. Maem ya wong loro. Sabun siji di Siji wong ki wong loro. loro. Just ora apa-apa Jan. lah. Ora apa-apa nek tapi yo Umpama iki. iya umpama. Adewe arek ngenteni umpamane lah ya. Umpamane iki Dadi kan ngene iki lho. umpama anunan ngene iki nek umpamane. nah nek ngene iki yo Mas Yo adewe iki yo matur suwun. matur suwun. Dadi Mas Tondi iki tepo slirone iki Tepo slira. Jan. Yo ora apa-apa nominale Ora kan apa. limone kan padha. Dadi piye ya? Dadi Yo. ngene Wit. ngapunten bilih enten sing beto PPO. Wis Kula nebe masuk angin. yo ngene iki lho ora apa. Heeh. Wong pentinge sing ngarepe iki Penting padha. Iya. Biru limone Limo, padha. limo, heeh. Nole iki yo enek loro. Loro. Wis ora apa-apa. Ora Mugi-mugi apa-apa. ditongan rezekine Wis lancar. lancar. Tapi Iya, ning Ning- kebacut Dan nemen kok. Bangetan kok. ya aku ki jane iki sebagai kanca ki gak njaluk duit. Tenan ora lho. Adewe iki kene iki golek seduluran. Dulur patut. Wong ade iki ning kene iki golek dulur iki Iya. Mas Tondi. Mas Tondi Bisa anggap yo masku dhewe. Sopo to Mas Tondi? Sopo to Mas Ngono lho. Tondi? Wong Mengung ngulon Mas Tondi. Iya to. Mengo nengen, Nah, mengo ngarep Mas Mas Tondi. Tondi. Mengo mburi Mas Tondi. Lah kok Lah. 500? nah iya kok bangetan. Wis ora apa-apa. Gak apa ya? Iya, engko nek mburi dirasani. Oh, ya. heeh. Ora apa-apa. Dene anu 500. Heeh. Mosok nyawur 500. Lah iya. Mas Tondi, apa? Ambune brambang. Gitu. Susuk. Nah. Ayo. Tambahi. Ya Allah. Timboi Starlet. Yo ngene wit. Ngene tak omong ngene. Adewe iki ning kene iki nggur tutur-tutur. Iya. Ibarate yo Mas Tondi tukang mancing, kowe dikei Iya. starlet ya ora apa-apa. Oh, muga-muga ya rezekine Muga-muga ya. lancar iso nukokne Starlet. Starlet. Neh, ya ta. Muga-muga iki empan kira. Pan teko pendak esuk. Dadi umpama gak entuk 50.000 ya ngingeti kambangan Iya. starlet iki Iki. empane ya gak apa-apa. Pan mumbul diamuti, pan mumbul diamuti. Diamuti. Mosok ra wareka. Warek. Lah iya. Wis ora apa-apa. Matur suwun Mas Matur Tondi. suwun Mas Tondi. Mm-mm. Terus mugi-mugi Iya. dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. amin. Wis cukup semono 500 sok. Matus. Kowe ndongane siji kas 500 sok. Amin. 500. 500.
Sing 50-50 ngene. Ngene. Oh, dongane. Aja am. Tunggu iki. Cah. Aja mbok sia-sia, engko nek nangis lu angel, engko nek ngeneng-ngeneng kok ya. Terus munyuk sitok kae piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Mas Todi dan istri sakan keluarga diparingi rezeki sing lancar. Sehat walafiat. Seger waras terus. Selamat dunia dan akhirat. Sangune Siti Ingkas. Wis. Hei. Oh iya. Iki enek ganoan kon. Rene. Adine Ambon. Nyampok yo. Apa to, Bang? Nyapa? Alah 500 sik leh nyeluk ping selikur. Mosok apik. Lah aku kira-kira diceluk ra? Lah iya. Nggih. Mugi-mugi Mas Tondi dimut. Enggak maksudnya iki tarlete iki lho. Tarlete. Heeh. Kowe arep kono. Om Tom. Lah iki lho diceluk aku. Sik. Enek syarate. Piye? Wong ki enek syarate, wong ki nek arep njukuk dhuwit iki enek syarate. Wong kerja ngene lho dilokne wong kerja ngene, bangunan kae. Yo. Dadak nguli sik. Yo. Kaya dhewe iki dadak jukir wali sik terus oleh kaya. Lah iya. Lah kowe penak men rono njukuk dhuwit. Heeh, krungu ra wae. Kocok. Enek syarate mubeng. Heeh. Rono. Ya, terus celeng nih di leng rene leng. Sampluk pisan niku. Rono rene terus rono. Oh, rono. Mubeng rono. Ayo. Ayo.
polisi. Lah ya, kok iso kowe Kok jeblok rokoke. Rokoke jeblok lho. Rokok. Wis biru padha. Mateng aneh. Iki padha birune. Ya toh? Sorry Pak kelet. Deh. Cek kelet. Rokoke Pak polisi. Lah ya. Wis dikei Mas Tondi. Biru padha birune. Biru lho. Alah jabang bayi. Apa? Apa? Iki lho. Apa? Stopper. Lha iki ora duit to? Murah stopper iki lho. Ya goblok iki kowe, ndek iki dadak rono berubah neh gobloke. Jabang bayi. Kowe iki rene langsung rene. Ning kono berubah. Balik no rono jare. Balik Ora dadi duit. Gawakno no. Yo. Sik. Piye. Jare kon mubah. Anu, nyuwun sewu, Bapak polisi. Niki nek jenengan niku mang todongi bedil mau niki. Lah mosok ngutil wani ning nggone polisi iki lho. Ora ngutil aku liwat terus dilungi. Balekne. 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 Ijol sampurna. Iya. Langsung hari ini. Lih. Ijol sampurna goblok wito. Wong tuwek goblok iki nam. Ijol ya Allah goblok. Ngene langsung ijol sampurna ngono. Le. Mbok baleni neh. Kudune wingke kok kene. Kok ngono balik neh. Lah kowe sing marahi dhewe. Kok wis gedang. Ya wis, itu apa? Sijine, tangane. Sijine, lah sijine. Ini. Dua-duane. Nah. Walah timbel. Wis. Bacot. Ket mau kok luput ya to. Wong iki dadi wong iki sing anu to, Sing starlet. Makane wingi kadohan menggokmu. Langsung rene ndut ngono lho. Karbon mik. Lumayan digolek wader pari. 0,3. Ya golek melem karo Tito. Lah iki regane muni lho iki. Ngawur rek. 10.000. Lah 10.000 karo 20. Heeh. Piro? 35. 30 hari iki. Iki separo iki. Wis separo piro? 20. 15. 15 berarti 50. Ya pas. Gak mbok beki to Pak ben genep. Kok iso kayak nyanyi-nyanyi. Ben genep Kok nggih iki gek bar ngono adewe iki dijame gek didum. Ya. Gek iki bar iki barongan. Oh, barongan. Macane 4. Sik tak aku diawe neh. Oh. Delok kok kono aja mbok alih, delok kono ae. Nyapa? Apa? Kok iso njaluk pulian iki lho? Kok Piye Wit? Piye? Kelon piye? Untumu ning ndi ngono sih? Lah ya untumu loro tok lho kok iso. Kok untumu ning ndi? Tak kumbah, rong resik, tak tinggal ning ndur gendeng. Ayo iki ganti barongan. Ayo salto. Wis genah. Positif A1 iki. A1 nek iki. Ayo. Terus suwun Pak polisi Terus suryane. suwun.
Oh, tambahin dah. tambahi gayan wi yo yo. Ayo. Oh, ayo.